Nah, selain konsumsi ngombe warga masyarakat tempel kali bendungan itu, kalian kali selain pengairan sawah, manfaatan pun zaman dia nggih napa malih Mbah niku sing ngono. Iya iso rate iku ya guru kuwi. Oh nggih nggih. Guru dinggo air minum karo ngoncori sawah kuwi. Oh. Napa wonten nganu zaman dia dinggo napa terapi nggih. Ora. Golek tombo ngoten. Oh nggih nggih. Nek daerah kene banyu nggo terapi kuwi daerah Yomoko. Wonten. Tileng. Oh Tileng. Jadi sumur ya nang pinggir sawah ngono Tileng kuwi umpamane wong tiba tangane tugul apa sikile tugul jebuk ke banyu kono. Oh, njok banyu Tileng. Iso mari dhewe niku. Ah, iso mari. Lah kuwi dhisik banyu Tileng ki dongenge jamane perang apa kae. Nggih. Ora enek ning kalah awake remuk. Oh nggih, jaman awa, perang London apa Jepang niku, Mbak? Duh, perang Gedander carine. Oh, perang Gedander. Heeh, jenenge perang Gedander kuwi. Dadi wong enek ning mati loro, nggih. Ning anu kuwi pejurite mati loro dipetak nek sanding sumur anu banyu Tileng kuwi. Nggih. Oh. Sprene ya ijek kijinge. Nek saiki mbono kaya ijek. Lah kuwi terus sing tato, awak tato nganti wis ora mekakat wis meh mati ya kuwi dijegur kono kungkum sungi bareng isuk pulih kungkum sewengi. Heeh. Oh. Dadi awak sing awak tatu sing balung tugel sing pulih. Weh, nggih ta niku. Heeh, mula sumber Tileng iki kondang jaman biyen. Anggrane wong tiba enek wong kepiye ngono dipok banyak Tileng kuwi. Sak niki nggih tesih sendang Tileng niku. Ning nek tiga dawa kuwi guru kan nyemek-nyemek nek jane sumure ora anu. Ora sepiro ngono jane. Jero kaya sendang entup niki mboten? Eh, jero pundi kali sendang entup niki? Jero kene. Oh, jero entup. Heeh. Kuwi rekane ngisor sendang Tileng iki ya sawah yo anu sawah. Oh, nggih nggih nggih. Aku dhisik lah wis jipuk ke sopo, ke banyu sopo ke mana nggih ning anune nganggo kancing seke kanggo syarat duit sakalire karo rokok nggih ono ngono ke diyuk kuwi dijawab engko wadah botol apa-apa ada yang hidup banyu kono ke terus delalah jaman semono aku jipuk ke banyu ke mana ke mbuh aku ya lali nggih kuwi terus aku mungkur rokoke terus dijipuk wong do nyambut geng iso njawat kuwi dadi kudut. Nggih. Mergo kira-kira wis ngerti anglae wong kono lah wong daerah kono. Ngono ora enak anu iku bejane sing kiwa tengen iku sik nemu nggih. Heeh. Lah niku nak sejarahe sendang Tileng niku jaman riyen nggih tinggalan wali niku. Iya, kuwi dia jaman plekak kuwi. Oh. Kuwi jaman coba cuco yo. Oh, luweh tuwa malih. Nah, kena kali sendang ngentup tuwa pun dia. Yo simbang-imbang. Imbang-imbangan nggih. Sejajar anggere sing enek banyu nyolo warna anu kuwi wiwit jaman Polowali, racake ngono. Nggih, nggih, nggih. Padane kaya kulon dunggupit. Nggih. Ana sendang milon jenenge. Oh, sendang si milon. Nggih. Kuwi nang pelataran. Nggih. Kuwi nang pelataran kuwi bunder ngono ya, sejeng klenteng. Nggih. Si banyu kuwi arep kaya ngopo ora gelem mutah ning kono diciduk bali. Oh, gur semono. Banyu kuwi ya gur kaya milon. Dadi kaya milon iku ora gelem luber. Oh, nggih nggih. Si banyu kuwi ora gelem metu ngono. Tetep nggih. Banyu kuwi upamane dicipuk wong. Nggih. Gunake wong kuwi ya gek pulih. Nggih. Nek pulih kok ora nganti lunga, ora meluncat panggon kono. Oh, jadi sendang milon. Sendang milon. Mm-hmm. Tekan sani nggih tesih niku. Kira-kira ya ijik. Oh. Wong kuwi rekene cedak anu. Jamane saiki wis ora pati anu danyangan cedak danyangan. Resan. Oh, resan. Nggih. Oh, ngoten jalan. Nah. Nek dong ngupit jenenge dong ngupit ki lak kali gede ya kali tungte kuwi. Nggih. Iki song. Nggih. Iki buntel ngono. Oh, nggih. Wala lah. Nggih.
buntel ngono banyune metu jero, metu jero ngosong ngono. Nggih. Mula dong gupet jeneng gedung gupet iki gedung kecepet carane. Lah Tengkalen niku nggih, Mbak nggih? Heh. Tengkalen, kali. Kali. Nah, oh iya kali turute iki ya kan. Kali gedhe. Nggih nggih nggih. Kali gedhe. Nggih nggih. Iku dong gupet. Nggih. Mula critane desa dong gupet iki desa gunung, desa elek. Ning wong e apik-apik resik-resik. Oh kok saged ngoten, Mbah? Heeh. Mergo jaman ya jaman para wali delala enek ning wong sawijining wong nyidam terus nyidam cengkir gading jare wong. Oh nggih. Wong kono lulangane mringin-mringin ngono. Lanang wedok lulangane kok ana mringin-mringin ngono. Jaman riyin nggih, Mbah nggih. Napa tekan sakniki nggih, Dok? Iya, Cek. Oh nggih to. Sanak turune do kuning-kuning ngoten nggih. Iya, Cek. Lulangan ini api-api, resik-resik. Nggih, kulit-kulitane niku benten.